Gendingin apa Mas? Nang ning Bang Pi. Ya, kon ngirim gimbal bojomu yem. Gila ya. Yes, balik terima kasih. Bapak Elva, sing kuwi dari Soto, matur banun. Selamat menonton sambil bekerja, Sumakaryo. Soko. Bang Pi. Ora krasa keluyuran anggolek isinder sing disayang mubang pinter anggonku kalei ora krasa iso awan nganti sing nyayang kleyang tak sawah wetok ning ngepang kekejaran tak rinit sangka katuan sarwi ngoceh dheweke ngalih Wela kae tak suwun baca ngece podya kuning agawe pikirku pusing celeret ireng tak sawah tambah manising bebungan yen kelakon nyanding slirane ora bakal mas ya atiku ketiwalian yen sip modang mandutun ati kepranan saya datang tak senang
Somariwing karya wangi kembang kopi arenteng turut gagang jemlorot ya salaka godhonge ijo awe marati Ambu muti katon ayat tentrem abu putrem nyawa kopi atine ayem yem pake tribayem kopi kebak pada tondo arep metu setahun sepisan godhok kopi biasane arinte gede jempolane sing lugur ana lama sisane luwak kowe arah